Glodok duduk manyor-manyor oleh. Oh ya wis. Dadi bali. Wae Pendhita Durna anakku Durna. Lole. Aja dawa-dawa. Kok yo manguk kok sepur. Kaya menuk lole godhog duduk manyan-manyan berganti dipetik iso. Kula iku kari. Durna. Lole. Godhog duduk manyan-manyan berganti dipetik iso. Kula iku medali. Ayo padha diprepeki. Tanjung Anom. Monggo kula dhèrèkaken Ibu Dari. Seneng kang wali sandang wali wikat Budhek wok simbar jojo Iwang Sukmono ingkang niku bawana langgeng. Kadangipun Yayi Dimas Setyaki. Kula Prabu. Ora nyono babar pisan. Anggone awake dhewe bakal ngestreni Abimanyu nang Tanjung Anom iki malah ketemu karo Eyang Putri Betari Durga. Monggo kula dhèrèkaken monggo. Durna. Oh lole. Kula dong gunung wajah-wajah dengan gondol kudu wajah-wajah kula Ibu Dari. Jadi ora nyono babar pisan iki malah ketemu karo wayah ulun Bathara Kresna. Monggo kula dhèrèkaken Ibu Dari. Pau kabeh nembe menika le blajari namung kalih. Iwang Sukmono ingkang duwe mangke Eyang Putri. Pengen badhe tindak dhateng iki. Bathara Kresna ulun bakal ngumbar baju barat. Wayah ulun Kresna bakal tindak ngendi? Kula badhe manjing wonten Tanjung Anom ngestreni Abimanyu anggenipun bangun kasana Tanjung Anom.
Oh mengkono, Bro. Nanging jeneng kita ora liwat dalan kene mergo ya kita mbukae ngumbar Bajul Barat. Kula kedalangku mergi niku jalan menawi mergi sanesipun mangke tindak kedangun ora kena. Ora kena ganggu Bajul Barat. Ayo semingkir apa aku dadak ngrodo paripeksa. Tandang mawon. Dalam lunga sapa papan kene apa ora? Krasa tangan nggih, Bro. Setiake Radara iki kudune gebreget kok dadi malah mlayu. Perang karo Dara. Aduh aku ora perang. Kepiye? Aku ora perang. Ana Setiake Radara kok pucet. Aku pancen wedi. Yen ra wedi tak cundha maneh kowe. Kowe kok dicundha maneh apa? Aku anu. Ngapusi yen kowe dicundha maneh. Aku duwe. Cundha maneh nyilitemu. Cari ulang ning Wonadri tumuwuh kang anut mangsa mawantu tumibanding ware megar kang sarwa puspita ingkang babar gondo kang arum bermoro kang manesep saking kembang yo iku mau Kakang Antasena sing bakal mitenang Kakang Abimanyu jebul yuda keplayu bareng kebadaran yo Durga karo Durna yo saiki mengo aja nganti kadaluwarsa Kakang Antasena daya-daya Kakang Abimanyu aja nganti kena rubeda apa-apa banjur lestari anggone ambangun kadang Tanjungan. Wis kek tata-tata yo ayo nih. Tak derekke kowe sing matur ana sepuro kuwi.
Pendhita Dura kula nyuwunani konangan karo Antasena lan Nisan. Nggih, karo bocah tunggal kewarisan. Kula ngerti ketemu cani kula malah mumet bludrek. Apa-apa kok ngerti, apa-apa kok ngerti. Ya saiki mengini Pendhita Dura. Kita kudu bisa mateni Abimanyu nganggo cara Abimanyu tok pateni nganggo cara Samudana. Amarga iki pawartane yen Abimanyu wis sowan ana kayangan Cakra Kembar. Mbok menawa iki wis pinter boyong wahyu, mula iki wahyu aja nganti Abimanyu langgeng kapan jalman wahyu. Abimanyu pancen ana. Wis mangke dawuh anggenipun nirnaken kados pundi jer kula menika kegiatanipun boten sepinten. Wis aja kuwatir ulun bakal manjalma nang anggo ulun. Mengko banjur manjalma anggo kita yen mengko Abimanyu api-api ing kono ta jangan sak nyatane ku tok cokot. Mesti tatas jagani sira mergulayu. Pun monggo kula ati manjalma. Pun anggo kula. Bakal tak cegat lakumu anggonmu munggah nang kayangan Cakra Kembar ana ngasane pukulun Bathara Kumajaya. Yen kowe entuk wayu bakal tak begal Abimanyu. Esuk kowe mengko tak wedang. Nang sak nyatane kowe tak sirnani. Janaka Pandhawa, aja alok kelangan yen kowe ana pating Abimanyu.